Makane do semangat banget. Cor teng dalan sing kula bangun niku antawisipun kandelipun 20 cm. Awit menika sampun menetapi standarisasi saking pusat. Nek kandele cor utawa aspal kudu ora kena kurang saka 20 cm. Mula niki kula kandeli kula gawe 20 cm. Iya, apik. Apik pol kok. Lah niku anu rencana kula. Ya, terus karepmu. Lah, infrastruktur nggih pun kula bangun. Gapura nggih pun kula bar kula gaweke. Warga-warga sing omahe dereng dilepa pun kula lepa. Kula tukoke semen. Kula dhukke anggaran saking pemerintah. Utang mboten napa-napa. Sing penting kawula kula iso rahayu, kawula kula iso ngrasake urip sing kepenak, kawulaku iso ngrasake apa kuwi jenenge? Apa jenenge?